Pangestuning Rama, muga-muga nggonmu mangun bebrayan bisa nganti dadokaken lan agung runtuh tansah. Monggo-monggo Kang Mas kula dherekaken legah. Prabu Yayi Prabu Lembu Merdan saderengipun kula warga ing Kediri nyuwun agenging pangaksami mbok menawi wonten kekirangan anggenipun paring pasegan utawi palenggan kunjuk dumateng sedaya para pangombyong saking Jawa. Nyataning kabeh babar pisan ora ana kengku jiwa. Kapara ing kalungguhan iki rumangsa bombong alan marem jroning penggaling pun kakang sawising praja Jenggala lan Kediri bisa manunggal kanthi bepisah. Mekaten inggih. Ajaba saha Yayi Prabu Nggih. jroning pawiwahan ing kalungguhan pun kakang uga bakal paring sumbangan kang awujud tontonan. Arupi menapa menika? Tontonan kang kena diarani dalang gambuh Asmarantaka. Kuwi uga nelakoni ya. Lajeng dalangipun pundi? Dalangi Oh, kae. Nggih kula Kanjeng. Biasane nek dalangi gunake cerita apa? Kanton ingkang ngersake. Carita carangan saged, kisah nyata saged, ludruk saged, humor nggih saged. Yen kaya ngono, aku kepengin kisah nyata. Ngaten Cik. Dalang gambuh Asmarantaka badhe kawiwitan wayang mlaku dhewe-dhewe. Wedok kok sandale koyo perahu kuwi mau jane gak kanggo banjir. Halo, selamat sore. Sejawab Ibu Etok. Wes banter iki lho. Perkenalkan, nama saya Isabella. Saya berperan sebagai tante yang baik. Terima kasih.
rapopo sesuk prei. Oh, nambah leban sesuk. Tak tambelno ning gone iku. Ning gone banjur. Banjur. Tambalan ban ora tambalan bok. Halo guys. Halo guys. Selamat sore guys. Wes tuh posting ning Facebook Pro urung guys. Ya sponsor. Halo penonton, selamat sore. Perkenalkan, nama saya Elizabeth. Saya berperan ngombe apa mas? Ngombe. Susah kamu. Wes. Bajuke. Jenengmu sapa? Elizabeth mas. Lha kok kan ngono iku lho. Aslinya aku ikut acting toh. Saya berperan sebagai tokoh yang jahat. Terima kasih. Bro. Tani malah bahaya. Sosis. Perkenalkan, saya menjadi ayahnya Elizabeth dan Isabella. Saya mempunyai istri yang sangat cantik sekali. Anda penasaran? Selamat menyaksikan. Memperkenalkan dulu. Lha kenapa kok mlakune ngene kenapa? Belumane kegedean. Iki lho sok santik. Sugeng Surup. Iki lanang apa wedok? Wedok. Lah kok suarane lanang. Lali aku. Polisi mas. Sugeng Surup. Lho kok disauri piket keluruk iki mas? Kula teng mriki dados ibuke bocah loro wae. Isabella kali Elizabeth. Elizabeth. Non? Eli. Kali Elizabeth. Kula bojone tertib. Selamat menikmati.
dong tutur. Lah kowe terus apa kok nyilah kono? Dene kamu api ibu. Silai. Nduk. Ibu. Silana sedil wong boneka sirahe melu ngono kok. Lah niki ku bandu ibu bandu. Oh, tak kira nek biasa ngelu. Silana sedil ya, Nduk. Mboten ibu niki kan manggoda. Baju dhewe. Ora kan nyilah-nyilah. Wong kok iso. Ini lho mbok kowe aku kesel. Aku silana ibu. Lah iki apa lah? Mene kau le. Coba kau ora ta. Nek gawe to dikandeno. Ayah yo. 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 Ayah rokit suwono. Silai oleh Bro. Engko nek gawe tak adulkan sama ayah lho. Ayah suwono. Udah, Nduk. Udah. Kowe njaluk engko iringan. Mulane sikilem dengklek. Aja makan gaya mirip ayah kaya gedebok. Ya ibu. Iya. Kok rame-rame ana apa iki? Ana iki lho, oyok-oyokan Isabella karo Semela Rabek. Oyok-oyokan boneka ayahku Silahno. Bocah iki entuk elek mo. Apa kaya ngono? Ya keting biru. Iki lakone apa? Yuk. Apa bener kandhane ibumu adhimu nyilah boneka rambut wenek? Ketok-ketok kelar selojor kayune jeruk. Lur jedut Ora oleh. Wis ora apa-apa. Nek pancen ora oleh ya aja dipaksa. Ana lho kowe. Aku lho jedut kok ya. Lah nek kowe wis ditut aku terus kudu piye? Kowe yo asik-asik ngono. Kok terus muring-muring. Ketok-ketok kelar selojor kayune jeruk. Lur jedut. Wenek ya ya. Ayah, Ala apa iki ne? anak kan kok iso mbok gubetno mengguni. Aku wis ngerti arep kok enek-enek napa. Ya terae lakone ngono aduh cepete nyocok ngono. Loh, iya ibu bolong enggak? Lebani ndak? Lur jedut. Lamun Lur boneka iki rambut wenehno. Gelem ya, Nduk. Kowe jangan muring-muring. Iya sak. Gelem ya? Ora gelem tak ketok rambut. Cukup. Bubar. Barang kampuh Semarantaka. Sopo tenane kowe wani-wani nyemu keluargane Kediri? Belum. Yai Prabu Lumerdat Mas Prabu Kateswi. bebul sing dadi dalang gambuh Asmaranta ora liya dalu Candrakirana. Banjur temanten kudul iki mung sapa Menika anak kula Galuh Ajeng sedaya saking reka dayanipun bojo kula Padukali. Yen ngono luput tumindak ing garwamu marang pranataning negara. Mula kanthi iki bab pidana ndak pasrahake kalawan sira. Galuh Candrakirana bakal ndak boyong ing jero. Kados ngaten menawi kersanipun monggo. Garwamu Jembadra siagak keokeng para prajurit ing Kediri ngupadi Padukaliku sisan gawe ayo kembul bojana wiwaha